Nah, apa iki Mbah Waluyo wis kepareng munggah panggung. Dibagekke no. Iya, oh. Matur sembah nuwun tenan. Nggih, wah. Hah, jan ora kaya-kaya bengi iki no. Iya. Agek bengi iki aku jenenge wayangan diringi pentul, Pak. Lah nggih niku dereng sesuk sing keri niku rencana arep luwih apik niku. Oh, nggih. Iki pedul ki tekne lanang. Lah nek wedok Beles. Nggih kula nuwun bacange. Wah nggih sugeng dalu Mbah Waluyo kasuwin. Nggih sugeng dalu Mbak Cange. Nggih niki. Dalange iki ning ndi to Dek ra ketok? Iki lho. Nek dalange sing jenenge lanang ngisor blincong kok ya. Lah ra ketok lah cilik kok. Iki mah tok arane kaya pitik dingu ngono kan to. Iki cocok karo asmane. Lah pripun? Jenenge sapa? Kenci. Kenci mulane abang to. Nek bedor lah ireng. Ngapunten. Niku namung parapan lho, Mbak. Lah nggih, kaya parapane asline asmane sinten Mas Kenci? Kula Eko Sumadi. Nek panjenengan Eko nek niki ora Eko. Biyen ki ya ora eko lho jane. Nggih, Mbak Cange matur sembah nuwun, kula nuwun nggih. Nggih. Niki wonten anu Dusun Triharjo, Mbah. Pun ngerti kula nggih. Lah iya. Kok iso ngerti? Kok sampean iso ngerti sik iki pripun? Lah sampean bar omong ki mana? Oh iya. Oh nyatane arep tekan kene rek takon ping 10 ngono kok. Oh ngawur. Men uluk salam sikik no. Iya. Nggih, monggo. Gus sing uluk salam iki sampeyan. Oh. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Kados pundi kabaripun Bapak Ibu sami sehat? Ngantuk dereng. Ngantuk. Lah mun takon iku walik kok. Aneh piye to? Pun do ngantuk to, Bu? Ngono langsung. Nek ngantuk dereng berarti Mesti dereng wah. Yayi kene iki do betah melek, Mbah. Oh, mula sampean jedul wonten mriki rak diringi nganggo penthul wau to. Nggih. Nah niku saking senenge warga mriki. Oh, niku ni latihan wis 8 dina. niku Ajeng ngiringi sampean niku nggih. nggih percaya ora. Tobang ki neko-neko lho. Heeh. Ana sing mau rada Ana sing digawe penceng. mripate sipit nang ngarepku malah ngidak-idak sepatuku. Oh niku helu opo? Nggih. Lah ngopo kemo kok digawe maneka rupa ke mau? Isine ngalam donya iki warna-warna. Warna-warna. Dadi ki ana sing digawe penceng, ana sing digawe bagus. Penceng iki ngilingake wong urip Tegese ning alam. penceng kuwi mau. Wong urip ning alam donya aja menceng alise mega stepake. Kaya wedok kudu sing setya karo wong lanang, bekti karo kakunge. Ora ngono lah nek iki mau ana sing mecucu barang e. Mecucu ki wong urip aja gampang nesu. Nah, iki ngono kuwi kan. Nek mecucu ki ra gampang nesu. Ora gampang nesu wong wis kebacut mecucu arep nesu kepiye. Nggih. Terus kayak mau ana sing jenenge topeng-topeng ki ana tegese topeng. Topeng tegese topeng apa, Pak? Topeng ki contoh sing apik manembah nang ngersane pangeran supaya diparingi berkah lan barokah. Oh, ngoten. Iki topeng. Dadi aku lek ngarang ngene iki ya mau pas mangan kae. Iki mung perkara topeng wae ya iso dadi iki no. Iya. Nggih, sing presane akeh banget. Ora wayangan, lha ora wayangan. Lah iki kekuatane sak dusun lho. Sak dusun. Sak dusun terdiri dari 7 6 RT kowe kok nambah sak RT lho kowe kono. 6 RT. 7 napa 6, Pak? Oh, 6. Lah nek kowe muni 7 dadak gawe RT meneh kowe. Monggo RT ki bayarane pira, Pak? Nek nggon aku ki 1000 sedina. Heh? 1000. Kok gur 1000? Lah Nek pancen. tunjangane. Lah ndelok sing arep nunjang sapa? Tunjangane RT kuwi ana anggen nek nggen kula lho Pak niki RT ki bayarane 1000 sedina. Dadi sesasi 30.000. Ana asuransine, ana jaminane. Nek nggon aku lho. Dadi RT ki ya dilindungi karo pemerintah, dilindungi karo asuransi. Upamane kok kecelakaan to piye nek nggon aku ki ana tegese nek nganti tekan titi upa isih jabat RT ning terus apane lho kuwi? Kuwi entuk 44 yuta.
Tapi sampean aja dadi RT dadakan apa? Pokoke sampean ra klub dadi RT. 40 mungkin. Nek nggon aku nek meninggal dadi RT masih menjabat ki 44 juta. Mula aku pesen karo Pak RT. Piye? Ngati-ati nek digaweke kopi bojomu lho. Aku yo apa kowe setengah mati wae Rory Koryuto aku yo. Ngono kuwi. Mboten namung guyon bocah iki. Ning jane sampean ki yo ning jarene sampean nek sing jeneng RT ki malah pangkate dhuwur, Mbah. Apa yo bener niku? Wah, pun matur bola-bali to kalau RT niku tidak boleh disebut RT sekarang. Sekarang RT adalah kepala daerah tingkat 7. Lah kok iso malah dhuwur Kok banget? malah iso dhuwur tingkat 7? Gubernur tingkat 1. Tingkat 1 gubernur. Bupati tingkat 2. Penewu tingkat 3. 3. Lurah 4. Dukuh 5. RW 6. RT 7. Nah, mulane sambutan dari kepala daerah tingkat 7 RT sing maju ngono. Oh, ya luwi. Jenenge dadi kangkat iki. Carane pidato wae terus wibawa. Nah, RT karo dukuh ki beda diomong wis samonge bola-bali kok ngono ki. Ngono ki ya apa jenenge wong urip ning alam donya mi nganti apa ya apa kalungguhane apa pangkate beda-beda. Dadi sak-sakane beda ya. Beda Pak Lurah karo Pak Dukuh, nek pidato beda. Oh, lah bedane nggon pundi, Mbah? Nek Pak Lurah kan kawulane utawa masyarakat itu masyarakat pemene rapat desa ngono rapat pidato rakyat. Mesti ngene. Saudara. Mesti ning dhuwur. Saudara. Dadi penegasane ngene. Penegasan. Soalnya nek nang isor ora sopan. Lah piye? Saudara. Wes bayangno wes. Mosok Pak Lurah kok pidato. Kuwi pidato tingkat apa kok mau lurah. Kuwi ngitung bocah nek ngoten iki. Lah mulane ora sopan. Kuwi mau pidato tingkat apa? Tingkat kelurahan iki. Nek umpamane Pak RT mau kepen pidato. Pak RT ya sesuk kok gotong royong sok anu ke ngecor kono lur biasane. Singkat padat jelas nek Pak RT. Wah, iki kula nderekke jenenganipun ping pinten anu Pak Eko. Ping pindho. Sapa? Ning muga-muga ping 3 sesuk teng mriki melih, Mbah. Alhamdulillah. Nggih rencanane wau Pak Dukuh ngendika kok. Nek krungu kurang dina iki 4 tahun pisan. Kesuwen. Paling buatane sasi pisan nggih Pak. Iki mau Pak Dukuh malah rencana saparan iki pokoke setahun ping 3 le wayangan. Mboten nek ngendikane Mbak Aswin sasi pisan wayange takon nginep. Iya, kok jadi nginep. Sampean pripun Pak nek aku nek nginep nang ngene to ora? Ora apa-apa malah ngendreng-endrengi gawe aku. Ya wong karo bojo kok ya ngendeng-endengi gawean pripun. Lah wong bojo wis tuwa beda rodok enom. Lah kok ngono lho sampean ki. Niku ki Mbak Aswin wonge sabar lho, Pak. Lho tenan kok. Sabar niku ki. Aku ndek bojo ki gandeng wis tuwa gur tak kon nggo ngukur geger. Ono bojo kok. Kok ngukur geger niku pripun? Sampean rasane nek sampean sak umur kula niku ngukur geger wis ora gitu, wis lara. Dadi kudu bojo nyoku bojo kok ngene. Kese diker. Dadi sampean ki rabeni aku dumeh aku wis tuwa ngono ki gur tak kon ngukuri geger ngono to? Ya ora, wong aku karo kowe iki ya janji mbiyen Dek arep dadi bojomu kowe ya tak tari. Piye? Yin, niki rak tangga Pak kalih kula jane mbiyen ming cedhak. Ming tepung pager ngoten lho. Dadi ambekane niki kula ya krungu, sak obah-obahe kula ya ngerti. Dadi kula niku biyen ajeng rabeni kula niku mung kepencut merga mboten Pak. Ming merga memean jemuran niku lho Pak. Amen dina ngerti nah jemuri ya Pak ya. Kula esuk-esuk Senin dinane niku niki ngumbah kebaya. Aku lewat, kebaya esuhin semono ki ndah le nganggo repote aku. Lah Selasa kula lewat niku ngumbah celana panjang. Batin, celanane semono ki ndah rite aku ngono. Terus Rebo niku ngumbah kacamata jaranan ndrungan. Apa kuwi apa? Kacamata. Kok kacamata jaranan ndrungan ki apa? Badan Hukum. BH. Ki dalam hatimu kepiye? Ling udarasa piye? Kanginan to, waduh. Aku batin wah. Begini iki gur semono. Rumangsa aku kele warna-warna bawali ya. Nah nggih terus niki nggih kula tarik kowe gelem nggih dadi bojoku purun. Wah, iki mbiyen tenan gur cilik awake kowe gudike rendel. Iya,
Nggih, purun. Sajane niku Mbak Suwine kepencut kalian jenengan ki mergo sampean ngerti sosiale karo masyarakat gede. Wah, tenan. Nggih, sampean dik jaman nulungi nika wong loro nika lho Mbak maksud kita. Wah, sampean ngerti dhewe to nek aku sosial karo tangga teparo ki gedhe nek wong tiba ning ngarepku boncengan to. Sing anake iki nganti godres-godres terus mampu tak terke ning rumah sakit. Bar diobati tak terke mulih. Aku arep dine dhuwit 500 karo wong tuane. Tak tolak kok mboten. Niku apik ditolak niku. Lah mergane aku njaluk sak yuta lho. Dadi Kuwi jenenge ora sosial ning sok sial kuwi. lah ado lho Hin nganggo Aduh kae ya ora kaya ngono kuwi nek niate tetulung ki lho mbok ya ning ndi wong sampean ki ya wong iso golek dhuwit. mobil ki nganggo pentralit. Kok mental. Apa kae? Oh, pertalit. Pertalit. Lah ning anu Mbah Waluya. Apa kuwi? Jare Mbak Suwin niku ya sinden kondang lemungal nggih tau lomba juara ngono apa ya tenan niku Mbah? Merasa to omong-omong. Cemburonane pol kok. Angger kene latihan nyinden dipethuk wong lanang ngono wis ngeluh-eluh. Lah ya wong sinden wis tak omongi sing ati-ati kaya sinden-sinden ki do lungguh dingklik ngono ki kek dingklike dinerit ditutup nganggo gombal nggo wadah buku. Lah Mbak Suhin. Lah yang tak gawake terus aku muni, "Hin, engko nek disuguh lemper kok aku gawakno ya." Heeh. Tenan lemper songo diwadahi nganggo dingklik ngoten niku ten jero dilungguhi sewengi to. Tekan ngomah niku kula goreng tak buka ki lemper kudune rak putih. Putih, ha. Iki kok biru aku. Aku mangan lemper telu ki lek mlaku ku kok kaya mendem karbit aku Hin aku kok. Lah kuwi jenenge setia karo suami lho. Aku ki kurangane piye coba? Wah, nek kowe ora setia kuwi tetep ngendemi aku kowe iki. Mane aja dilungguhi, dijep ngono lah. Lah kepiye nek jenenge nek sampean ki gaweke lingguhan ya cumpan kaya ngono iso rada gedhe no. Sinden entek-entek dingklek. Sinden entek-entek. Seminggu entek dingklek 7 lho. Mbak Suhin niku. Lha bar nyinden wong ngadeg lho. Ndi dingklekku? Ndi dingklekku? Bareng munggah mobil klontreng. Lah kuwi. Lah nek kula nggih tau nemoni sinden ra umum lho. Apa? Mboten tengok dingklek. Napa? Ning jegang. Ya, sinden gegeni wae ya jegang. Bahasane. Coba nek sampean ki senengane maido sinden ki linggo sedilit nang kono apa iso? Ayo. Aku wis tau lungguh ngene iki. Oke. Sirku ya arep kaya sinden ki timpuh ngene iki. Anang sing ngrepoti kok ngayal. Ngrepoti. Lah aku ora asam urat. Yalah, asam urat apa? Nggih Mbak Cange. Nggih. Guyon nggih guyon. Nggih. Ya ngapunten derek Mangayu Bagyo anggenipun saparan warga ing pundi niki wau? Sri Harjo. Sri Harjo mugi tansah pinaringan sehat, pinaringan barokah, pinaringan rezeki ingkang panjang, rezeki ingkang kathah, jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedaya rahayu kang kestu basuki kang kesti kecandak ingkang punuya gagah kang jinangka. Amin ya rabbal alamin. Ya iki kene sampean ki nek ndongake piyayi akeh ki ya daki-daki apik lho. Lah iya ning ndongake awakku dhewe dengap-dengap ora apa-apa. Sampean niku laris lho Mbah Kian. Napa? Wah, teng pundi-pundi Mbah Waluya suwin, Mbah Waluya suwin. Wah, tenan. Kula jan mboten itu sampean niku kathah tuntutane. Oh, niku dadi dagelan ki mboten nenteng nggih, Bu. Mboten nenteng kaya Mbah Waluya sampean. Wah, labot niku. Nggih. Maksudnya ngomong apa iki mau? Sampean iki ya dituntut penonton wah ning kene ya beda, wingi ning tan kono ya beda jan sampean niku pokoke istimewa. Bengi iki pokoke sampean ki dipelajakke kene. Lah niku nek jenengan ajeng preso, nek dicopot blangkone niku gundul bojo kula niku. Saking nek sakniki dagel ten mriki sesuk nek kono aku karep ngomong apa ya ngoten niku. Mati brumbun kae ya Pak niku. Mungsuhe YouTube. Aku muni telo ning kono, ning kene muni telo penontonnya wis tahu. Mulane nek bayar dagelan ki rada anu to, rada anu ngrekoso sih. Niki kampung kula Mbah Tesian nggih. Pun ngerti kula. Nggih. Nggih, sesuk sing kari-kari. Ngerti saka sapa? Bar omong iki lho. Ya nembang yo. Nggih, ngoten Mbak Suwin, Mbak Waluya niki. Nggih. Ingkang rawuh iki nggih akeh. Nggih. Pak Penawu, Bu Lurah. Nggih diaturi minggah supados paring wewarah. Oh nggih. Ing Bu Lurah kondur. Mendadak marani kok. Pak Penawu. Nggih. Wah, lado kondur to. Ya, Pak Dukuh iki gelem. Monggo Pak Dukuh. Pak Dukuh nggih ajeng kondur.
Ora lah regane kono. Apa aku tak bali yo, Ang. Bali Pak Duko. Monggo Pak Duko. Kula aturi tindak mriki Pak Duko. Kasugengan rawuhipun Ndara Duka. Nggih, matur nuwun Mbak Suwin, Mbah Waluya. Ngaturaken sugeng dalu Pak DKH. Kok DKH? Dukuh ke Pak DKH. Akike padha nggon aku. Padha nggon aku. Akike. Wah, iki mah do anake. Aku yo duwe iki lho. Wah, lah ning nek bojoku ki wis tau iki tak tukokke emas kabeh lho, Pak Dukuh. Aku ya nganggo emas kabeh. Hasilku nang pasar ku ya arep pamer karo kanca bakul Lombok. Aku tak duduke kabeh. Niki pinten? Niki sekilo pinten duduke ali-ali kula emas kabeh. Lah kok terangane bakule emas ki untune emas. Ah niki. Ya aku kalah memeng 5 driji kono sak cangkem kebak dadi. Monggo kula caosi wedal. Sapa sisan? Sak mriko. Monggo Pak Dukuh, jenengan tengah mboten jero kok. Monggo niki. Ya memang panggung kaya jero. Nggih niku Pak Dukuh tesenem bagus ta? Wah, Pak Dukuh niku. Jan ado anak kalih bojo kula. Ado ya ngojek. Ado ya ngojek. Dalange ngalem kajenge esuk taun ngarep ya diundang melih niki. Bintang tamune nggih niki pokoke. Alhamdulillah. Wanggre sesuk. Padha adate pokoke ya siap bae. Kepiye Pak? Nggih ta Lur. Lah piye kae? Iki sing ora trimo siji iki nek adate ya sing kenok kae mesti jegadul. Tak cegate nang pojokan nek kae. Monggo Pak Dukuh badhe nyeker. Alah nyekar napa? Badhe napa ya ora ketang 10 lagu. Monggo Pak. Ah niki kula iki malah bingung kok dikon munggah dalan iki kan napa wong jenenge Dukuh kene kok bingung riko lor. Lah kula niku le tombok pun kathah isih kon munggah. Lah mboten napa-napa. Sisane tombok ngoten lho. Lah toprane kok wis urunan akeh teko-teko dipateni nggih wonten lho. Wis tombok kae aku arep nanjake ndelok mah kon munggah iki piye. Tegese munggah ki sampean ajeng nyuwun lagu napa sanjang kali Mbah Waluya karo Mbak Suwi. Ora ngoten, dadi kula mung nyuwun lagu Mbah niki. Ora ngoten. Monggo. Niki kajenge napa gayeng gumyak niki nyuwun gugur gunung. Wau dereng kok. Dereng nggih nyuwun gugur gunung mangke di kajenge mangke warga Majawura khususipun niki ten Pedukuhan Majawura kalau dirasa mangke supados tansah guyub rukun anggenipun sami bebrayan wonten ing madyaning masyarakat gotong royong guyub sak mangke napa-napa wis dienggo bareng-bareng seneng-seneng bareng-bareng. Amin. Pokoke sing durung dijodoh muga-muga dijodoh, sing durung dimomongan muga-muga sesuk yo duwe momongan ora. Amin. Mbok Cange, dalem momongan iku napa? Nek cara wong tuwa biyen nek basane sing ora apik kuwi gegremet. Mboten nek momongan iku anak. Heeh. Nggih anak. Oh, anak nggon kula niku momongan sing penting diparingi putra. Aja diparingi momongan. Lah mbahku ning omahku wis dadi momongan lho saiki. Tembung mriku kalih mriki pun benten lho, Mbah. Lagi. Artine pun beda. Jero cethake ngene. Monggo, Cok. Gugur gunung. Nggih, monggo. Nggih, bawa saking saking sampun nggih tak mandhap mawon mangke ndak ngebak-baki mriki. Oh, nggih. Monggo Bu Ibu, sareng-sareng. gugur gunung mengko karsa supados warga tansah guyub rukun bandol ngrompol pengenipun sami bangun desa bangun dusun.
Kaya wong ngedun ki ampyak tono. Yo. Enten napa-napa niki ra pralambang guyub rukuning warga. Betul nggih. Iki ning dalam warga napa balik dusun to niki Mbak Cangi? Pripun? Niki anggenipun gelar wayang menika lho. Niki kapribaden nggih tinggi warga. Oh. Wah, iki jan apik tenan. daleme jati kabeh. Heeh. Kaya nggono aku mintek ning nggono aku iki potongane Spanyol. Spanyol ki apa kaya luar negeri? Spanyol ki kepripun? Spanyol ki kayune separo nyolong nek nggon aku kan. Ngawur. Oh, pamane ngono lho mbok ya rasa diumumke nang masyarakat. Oh iya. Oh, Spanyol. Nyolong ning nggone maratuwa ora. Ngoten. Radarana iki dilekke karo panjenengane Kyai Soting. Heeh. Awake dhewe kudu entuk tengah. Wayangan kuwi nek ning nggon pendopo ketok jumbuh, Mbah. Ketok kepenak beda nek teng nek gawe panggung teng sawah ngono kuwi jan kula ketar-ketir ya, Mbah. Lah napa? Kok damel panggung kok. Lah kari-kari ra ono sing delok menggari tandur tok nika. Aku lho tahu teng tarungan niku. Lah nek ngoten niku mangke nek banjir rak ya kena banjir. Sing mesake nek pengajian, Mbah. Lah pripun? Para tandur-tandur ngono lho. Nek dalan nek kita sing nonton do bali ya juga bubar wae wong ya ora ana sing nonton. Nggih. Niki wau sampun katur gugur gunung menawa mengku karsa supados warga ing mriki tansah gumlegut guyub rukun. Temen wonten pamundutan niki mboten saking Pak Dukuh. Saking niki kanca patean. Oh, gandeng kancane kalih kula ya mung akrab karang sing jeneng ming tangga dadi ming liwat swara dadi cara dene tetembungane iki bocah amping-amping sumur. Lire Kekedelen ra ono apa-apane. Wah, ngiling gawe ibarat ya ampuh bocah amping-amping sumur. Kok ora bocah gandul truk. Ayo sengeni sopire kok ya. Napa? Nggih, nyuwun caping gunung. Ketoke mboten anu. Ibu-ibu mriko lho sing kompake. Pancen kene iki rombongane sing do masak malah ibu-ibu sing bapak-bapak malah sok. Oh sampean ki kon rada rene iki kersane Ibu Sami Preso. Ora ngono kae. Udo wedanane Mbah Waluya ki kok ngepet to? Saru. Lho kok saru pripun to? Nganggo udo wedana. Lah nek mung dijupuk wedana ngono rak ya elek. Oh iya, Ding. Mbok ya wujute ngono rak wis. Nek wujute iki ora menungso kaya Mbah. Iki rak ya cedhak banget karo Pak Det nek kene iki. Heeh, ya settinge dadak kon rono iki Pak Det sing genter. Kene iki lho, Lek. Mesake yo. Kene rada jembar. Kene ya, Gus. Gus apa? Lah lanang mosok tik, Gus. Kira ya wis dijupuk saka kono kae. Oh lah kae heeh. Saben wengi Nek biyen. Lah kok nek biyen? Nek biyen wayangan terus samben bengi nih saiki ora ra. Saiki arang-arang ya. Utuh, Mbah. Sing tak gumuni. Gumune piye, Mbah? Karo sing tembung wis gendeng apa karo merem wis apal. Nganti sarane dilih barang ora ngerti. Demben dilih ora ngerti. Saking ngapale. Saking ngapale wis nutruki kancane barang malah. Yen memajang among karo janur kuning Sing kok apik iki mau. iki jogete barang ya apik. Tak rewangi teng kerengket ki tak kira ora nggo panggung terane belane balungku. Sing alon-alon. Alon-alon. Sekarang ya sampean ki wis manglung kok ya awake dhewe wis manglung. Sampeyan iki nek gawe tembung marai kula bangga lho, Mbah. Apa? Teng kerengket kira amben sing rusak kata umume. Teng kerengket kok boyok. Lah mulane kuwi. Sekarang wis tuwa ki. Ora mangsane tuwa to. Faktor umur ya. Sampeyan ning rumangsane tuwa tenan. Tuwa ki nek arep enom gampang. Carane? Ya klomotan kencur to.
Lho kok klomotan kecur? Angger lewat wah masih bau kencur. Masaku wong golek dhuwit werna-werna to. Wah, lek jenenge wong golek dublak putu ki ya wis. Dublak putu. Lah itu. Rumah samu. Wong anak putu amdina wis nang gone wong ewuh we kok. Ing gumun kula lho Mbak Cange. Pripun? Jenenge entuk ulem siji ki anak loro bojo kabeh dijake pamrihmu apa ora isin to. Aku sing dadi bojomu isin lho, Pak. Kengko malah meng sak keluarga metu meng selawe ngono. Okean wilan 15. Ya tak kandhani sesuk meneh kula elekke nggih. Heeh. Nek jenenge arep jagong, kira nggon kono kae kira eneng jaga buku to. Sampeyan ki nulis, bar nulis terus nang kono kae eneng wadah amplop ya terus dicemplungke, ora kok terus kok saineh. Lah ya ndelok-ndelok ngono ora. Delok-delok pripun to? Nah ya tak cemplungke ngono kok. Ya sampeyan ki jewek lho pas makem kae. Lah ya wong ku ya ndelok-ndelok lawuhe. Sik to ndelok-ndelok lawe pira? Diomongi amplop ki meneh tak isi 100 nimbang aku nang prasmanan ki ming lawe ndrok. Ya tak longi 50 lah gur ndrok aku ya ono kok. Ngawur. Nek wong jagong ki sing ikhlas. Walah wong lek ngandani kok ming nyuwun donga pangestu jenengan berkahi. Lah untung aku jagong 15 aku nek gur salaman tok ya donga pangestu ora apa-apa kok. Sini. Wah, terangane gelas teng tlecek. Wis rumaksaku iki le. Arep mbok gawa. Arep mbok gawa padha karo wingi dik jajan mie ayam nganggo mangkok kae. Kepiye kuwi jajan mie ayam? Lha niku nggen kula niku tenan lho Mbak Cange. Pripun? Wong jenenge ora bakul mie ayam, aku rumangsa ora tau tuku mangkok lu ngomah dadi akeh banget. Lah aku ki wong jujur wong bloko. Bloko. Tumbas baksone Kang ngono. Pinten sak mangkoke? 15.000. Nggih tak pangan lah bar ya tak gawa mangkoke kok. Oh ya niku nek ngono bener Mbah Waluyo kaya Bu. Lah sak mangkoke pinten ngono kaya. Lah keten putih-putih niku nek jenenge tuku bakso ya gur dimakan baksone ora kok sak mangkoke. Lah iya kok. Lah nek kolu barang. Baksone pinten? Sak mangkoke 15.000. Oh nggih, aku ya ngono tenan. Entek 3 mangkok ya 3 tak gawa kok lek. Sini. Wis. Bati aku. Mulane numpuk to. Ya iki ana dagelan ngeteke bola pecah ya iki. Lah tenan wong kula niku nggih ora rumangsa tuku mangkok kok ngomah ning pirang-pirang losen. Ora disengeni sampean? Ora tau kepethuk kok gehan wong. Wonge transmigrasi mergo mangkok entek kuwi mau. Kembang. Alai beton. Apa? Aku muni gluk-gluk. Aku gembal celurut semaput. Nek bluk-bluk iki saking mempenge kaya. Dadi timbang teng krengket Aja muni blak-bluk. Lah aku ki krungu dhewe lho, Lek. Saiki iki arep 17-an. Lomba poli nggon aku kowe ngerti do latihan ibu-ibu kae. Wah, jenenge wong latihan kok. Aku ki tak melu lah kok milih wong lemu-lemu ki pamer ngopo. Aku ki ngrungokke saka omah ki bale siji kok suarane 3 to. Aku nyedak to. Lah sing jenenge nggon aku iki jenenge landep. Bobote 182 kilo. Ya melu tim volley. Melu poli anggere nyemes ngono ora kena ki. Aku nang isor oh kuwi to. Apa? Sepatune iki jeplak ngono dadi. Wong iki tenan dasare nek bojoku ngono kuwi. Lah wong niku amit sewu, pipine niku rak gosong mergo kula keplak. Ora ya. Gendeng ngawur saru. PKK Bardo Poli niku rak do kemikirke bojone sayorke apa no. Lah aku kan dhewe wit kates ning mburi omah iki. Jaluk katese padhe ngono. Wis opek kono, goret genter. Bluk. Aku nih, kancane dinyenyai.
Lah dereng angsal niku Pak De. Lah aku sing blak-bluk apa aku enggak. Lah aku ngono bluk. Oh kaya ngono ya jek dibaleni. Sepatune iki do jeplak to nggo njembur. Lah wae. Wingi esuk niku ora enten wong gerak jalan ten ngarep omah ceritane. Lah nggih enten sing bar blak-bluk niku ora nggih liwat ten ngarepan kula niku. Lah kok len namat nganti dengeh. Itu apuk bojoku. Aku dadi wedangku mawon. Lah ya wong meng nonton kaya ana batinku wong aku mbatenke diwadahi ora ya. Oh dadi sampean esuk lungguh karo nyawang niku, Mbak. Gak ayo. Wong olahraga niku lho tegese iki. Lah nggih. Nek kula walikan kali bojo kula, Bu. Pripun? Lah kula ki ngombe kopi sengeni. Lah kenapa? Aku ndak susu ora kanggo. Wah nek ku ya terang-terangan kowe. Ora tegese iki. Jare kon jujur. Kosek to. Iki kira dalange iki saiki rak masa pertumbuhan. Oh, betul. Ning anu lho, mbok sange Padha-padha peyok. Lagi stunting iki. Sampeyan pun ngomongke kopi lho. Lah pripun? Kula niku tau tuku kopi bubuk ning Parangtritis. Niku 355. Weh. Apa? Siji niku. Kopine ming 5.000, bubuke sing lerang iso. Mbah. Niku padha karo sampean iki tuku sate teng jejeran, ajeng tuku sate iki regane 20.000 segane ra diitung. Sampean ajeng ngitung sego jlimet. Lho kok gabul tangane. Kembang, Urung. urung. Tekan Pacitan apa tekan Kembang Pak Dik? Wis lali ya mergo kopi mau iki. Lho bojoku anggere rada nesu le mlaku kaya klebon orang-orang ngene iki. Pacitan. Sarawi. Wis Pak Joko. Ngono wae. Ayo yo. Wah jan, saya bengisone saya seru. Jos. Salone ya buan. Banter tenan. Salon iki mergane banter mergo ngopo? Operatore jos. Ora. Mixere ampuh. Ora. Lah apa? Salon iki iso banter mergo ana AC. Lah nek ora ning AC? Ya ming alon. Ya kuwi bener wong kowe jan kaya SALON salon ki nek nganggo S iso salon banter. Bareng ora nganggo S ya alon niku wae. Bener kuwi ya. Panas sudah. Udan panas. Aling-aling capeng gunung. Yes. Mangan roti ra keturutan. Tuku klepon oleh sepiring. Enak. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendhok kala cengkeng. Ngono kuwi lak ming guyonane. Dan nunggu di Jangan tadi pakai lorek.
Tekak lorek mboten. Ora kudu tekek lorek kaya. Mboten mampun tekak lorek. Tekak lorek iku. Ndak ngisini-sini kula. Sini-sini. Wis do mblenger tekak lorek. Liyane mah. Dadi ganti tekek aja tekek lorek, Mbak. Oke. Ana tekek ning isor jati rokokku entek mung kari siji. Lah nek kuwi ora parikan aku njaluk seneng. Ya ora iki ya neges ngono kok ya. Yo, ngono kuwi. Heeh, coba. Ana apem wadahi tampah ketimbang mendem ayo ibadah. Wonten ngarsanipun bapak ibu ingkang sampun kersa rawuh mangka dinten dalu-dalu tak suwun warga gotong royong rumesem guyu yen kepengin kampung desa cepet mati siji loro telu terus papat dulur kabeh ati sing semangat nyambut gawe kudu sregep uga giat supaya hasile akeh temata kanggo urip kebrayan saiki dulur zamane beda mula dulur ayo akeh lendedonga sebab kabar saben dina tak tampa nek ora ngati-ati dulur iso cilok nuwun sewu yo eling marang pangeran sebab ngelingono nyawa iki kabeh ngono mung gaduhan nek bondo donya dulur yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa yakin iku kabeh mung sampiran nuwun sewu bapak dukuh pancen saiki usum wong nek esuk ora kangelan le gawe lawuh ning jam 5 sore Pak Dukuh mumet muter le golek butuh. Nek Dukuh mriki ora. Dukuh kene ora. Ora apa? Ora beda. Ora beda karene dhewe. Ya beda ora Dukuh saiki Dukuh iki bapake wong sak pedukuhan emo sedina to ndek gawe sedine wong 10 ki ya 10 dus. Nyumbang pira sak dus ki ya 100. Halah, ngono nek gugu kula Pak Dukuh nek dipunjuk ora usah didahar sesuk nek jagung digawa. Lah kok digawange Kak? Kuwi ora kena dibalekke, Mbak. Wo, ora kena to? Ora kena. Rumasane njaluk susu ngono apa? Aku wis tau mbapong 15 nggo jagung tak balekke 30 tak balekke. Nek ngelmumu ki aja dicake nang kene. Ora arep payu. Tur meneh ya ora umum nek kaya ngono kuwi. Ning penamane Mbah Waluyo ki rak ngoten biasane niki Mbah nggih dahar. Ora menika nyumbang jangan. Niku pancen sanepan Mbah ning jane ya tepo selira rasa. Nek tepo selira niku nek nepake dadane dhewe lah niki mboten nek dhewe. Carane wong niki iki nyatane wong sampean ewoh wingi ngomongi anak wedok iya ta. Undangan 2000 sing teko 75 iki ngopo? Ya wong ewoh ki nek cara aku ki sistemku ki golek bathi. Ana wong ewoh golek bathi lho. Yo lagi tumon. Kepengin carane entuk bathi? Piye? Aku karo kowe wewo. Lungguh nek kene iki, ngarepan tak tanduri wong loro, tak kon nyakoni wong nyumbang utawa wong jagung. Nakoni piye? Ajeng jagung pinten, Pak? 3 dosa kono. Jagung pinten, Bu? 100 monggo. Dadi carane dhewe-dhewe. Beda-beda, prasmanane beda. Nek sing 100 ki buahe ya melon, anggur, pisang, terus semangka. Nek sing 30 ki ya dondrong, blimbing, buet, ceplukan. Terus sing 100 iki ditulisi silahkan menikmati. Terus sing 30 tulisi duga. Aku ya
Ora nek umpamane ndelale sing teko ki sanak sedulurmu. Hah? Apa ya arep kok ngono kuwi carane? Wis tahu lho ki ya kakangku karo Mbak Yuku ibu iki teko. Aku ki isen lho sebagai istrimu ki. Lah mosok jenenge sak sedulur teko 5 kok sing kon mlebu loro ki ngopo? Nek jagong 40 nggawa anak 4 kuwi. Lah nek sedulurmu lho kuwi lek. Lah aku ya wah lah iki rugi karo. Anake nang jaba wae le, kowe nang jaba. Bapakne tak kon mlebu. Lah kok anu aku brujul-brujul baru mlebu. Lah aku ya nelpon sing jaga prama. Daginge dilekno. Aku ya ngono. Ning sampean ajeng luwih badhe akeh ya iso, Mbah. Ngapa kuwi? Wong nyumbang teko tok oseng-osenge dong telotok pun. Yo ya ora ana wong jago aku. Nadian Saiki zaman milenial disingkat. Dadi tekan kono iki cetha nek kuncan nggih. Oh, suwung. Sekar bisa. Kabur Mas Joko.
iki jenenge cekak aos. Pripun Mbak Jaya? Nggih, matur sembah nuwun iki saking gugupe to Mbah Miyen tau dijaluk capek gunung sing delok ki para dosen-dosen dalang ngono nek nyuwun jeneng huk. Ora apa-apa sing penting mandek. Ah nggih. Watondo kendake ndang-ndang jler ngono wis. Nek kowe nggon aku ki biyen ya ana yoga anyaran dilatih ngono. Pripun sing latih ya Pak Joko iki. Niku ngempol ki karo 6 gue diabani siji. Karepe siji malah ndarani apik terus gua. Diadungi jempolin rumah sana iki apik malah gue siji. Kowe iki ya padha karo aku, Mbah. Aku ora tau main ning gedung. Lah rak mikir rak menguleng kagek suarane ra cetha. Aku rak ngene iki apa kurang munggah iki Mas Joko kete pasangke dikira sumuk. Lah pirang-pirang ning mburiku ki dikubengi kipas angin. Lah nek kuwi beda. Bedane Biyen ana dalang ngono ki to penitine sing ning mburi tukang jupukke wayang. Kuwi rada suda rungon adalah jupukno bayu le. Jupukke sak ember banyu. Kon jupukke bayu ki jupukke banyu sak ember. Wah. Arang ya niku mergo suda rungon. Nggih, suda rungon iki cep marai lucu lho Mbak Canggih. Lah kok iso? Lah kok iso lucu? Iki to. Oh tanggomu iki kaya. Tanggoku nuntun sapi saka pasar dari korban ya lho. Wong tuwa ini. Lah perunane iki lungguh nang emper. Tumbasan pinten Pak Den? Ora udan kok nduk kono. Lah kok perunane iki ya muni, "Weh murah tenan." Padha dene budhek. Olah niku. Niku tangga sampean niku budhek mergane. Ha iya. Kula tau ketemu, Mbah. Ning ndi? Nek niku wong bindeng. Niku ora duwe buah loro wit pelem. Ngarep omah Allah, mburi omah Allah. Ning wis beda nggon sing ngarep omah nggone Pak Dukuh, sing mburi nggone Pak RT. Lah diterangke, Mbah kula nyuwun peleme diterangke karepe mono nek ora bindeng muni sing ngarep sing mburi nggon aku sing ngarep nek dibasake sing ajeng to wong bindeng nek wingi ngene mane sing nyengen kula. Oh nek kuwi cetha kuwi. Wong bindeng niku ki. Ha iya. Nek wingi ngene mane sing nyengen kula ngono ki. Sing ngajeng nggen kula ngono. Ha iya. Nggon aku ya kanca gitu. Sampe ya sing duwe kanca ta. Duwe kanca iku ora iso muni R. Terus isane nek muni kencur ya kenco. Nek muni tururu ya telu. Ceprot cepat. Nah terus jenenge iki Suki Min. Min. Apa? Kowe nek pinter karo skuter milih ndi Min? Aku milih Vespa. Sing ora nganggo R. Dadi niku mergo dene ora nganggo R. Aku milih Vespa. Skuter karo napa mau? Pinter milih Vespa. Ora nganggo R kok. Ora nganggo R bener niku. Kanggane wong cerdas kok iki. Nggih. Ning nganu lho sing jenenge Sukiman apa sinten niku wau? Mbah, niku nek wong Jawa. Lah sampeyan cerita to. Jenenge Sukiman apa sapa niku wau niku nek wong Jawa niku mah jenenge dienggo wong Amerika Serikat lho. Apa? Presiden Amerika Serikat niku Kennedy. Kennedy ki rak jeneng Jawa. Oh. Nah, mula tangga kula niku jenenge Sukarlan ki biyen pas meteng kek gula arbayan ditumpake ambulan. Lah nabrak asu ning dalan terus jenenge Sukarlan. Oh, asu nglekar ning dalan. Nggih. Jenenge nggih nemoni anu. Oh. Apik kuwi. Jeneng kok iso Mbah Waluya niku tegese. Waluya. Waluya jeneng sing paling ora apik. Sampean wutuh jenenge sapa? Asli. Sumadi. Nah, Sumadi apik Waluya. Ora A lho, dadi Sumadi lho kok tambahi A karepmu piye? Sapa sing ngomong Sumadi iki? Aku Gus Sumadi. Waluya karo Sumadi. Waluya ki ning rumah sakit kono Solo jenenge Mudi Waluya. Ning Amerika tekan ngendi ana jenenge Mudi Sumadi niku ora enek. Dadi nek Waluya ki apik. Apik. Tegese Waluya. Wah ki wayah lu ki luar ya bebaya sak wayah-wayah, luar saka bebaya sluman slumun slamet. Ora percaya. Oke iso. Mau nek kono kuwi sampean gembleng tembok kok. Iki pas kuwi tekne pas alangan. Kuwi ta. Terus ya tenanangan kok ora lah. Ya iki diwaca sampean sing nggo kacamata bacanen. Oh iya. Waduh aku. Cilik-cilik terus. Lah iya nek aku kacamata pembesar. Kene. Oh.
Waduh lagi bareng. Waduh. Bisa ora? Lah iso wae aku ki biyen arep sekolahku dhuwur ngawur. Nang endi? Lah nek ndak ya kesundul. Ki rombongan mancang, alah mancing. Rombongan mancing. Apa iki? Mancing apa iki senden? Apa senden? Oh senden gila. Nyuwun glugu lagu. Glugu nggo kembleke cengel. Ora sah nesu. Ora. Dane kene nampa 70 yo nesu. 70. 70 niki do ngerek menawi 150 berarti kono sik diutang 80. Monggo platur ninggali. Ora maringi kok malah hutang ki piye? Salahe kurang. Ikhlase semono, Mbak. Nggih. Iki rombongan mancing. Apa kira-kira wis tau entuk gede-gede ya? Alah mancing ki kolam ki isine ora mung iwak. Lah apa? Bisa wedhus, kirik. Masa Kancaku ki ora digondol sop kebat ora kono kirik. Ngono ora kono wedhus. Berarti isine ora mung iwak wedhus barang jeruk. ora jarene nek wong mancing ki ana ngelmune. Kepiye carane nek mancing ki ben entuk akeh nganggo ilmu. Nganggo ilmuku. Carane piye? Nonton bojone posisine le turu arep mancing. Upamane nek miring kiwa le nyekel tangan kiwa. Tangan kiwa. Kayan. Nek miring tengen tangan tengen. Oh. Nek mengkurep tangan loro. Nek melumah ora usah mancing. Lah kok ora mancing? Lah wis kepancing ngono. Ngawur wae. Lho, Cok, yoga-yoga darungono nek melumah ki rasa mancing. Siji. Iki nyuwun nggih rombongan Irama Royom. Nggih. Nggih. Minta lagu Jula-juli. Lah wis molo. Dadi le ngulungke anu keri. Ya engko dine ora ketang rong larik lah 100 lho Hin. Lah ya dikeki ora apa-apa lho lek saiki lek. Iki tanduran kok lagu kok rong larik iki. Lah iki Lek iki mak cilik. Oh, ora ngono. berani kolek apa tanduran. Iki lho 100 maturun nggih sing pun peparing monggo iki sesuk tak dongake iso dadi sak yuta. Alhamdulillah. Nek genepi 200 iso dadi 2 yuta. Ning nunggu warisan. Pinter lek. 500 ya 5 yuta lah monggo. Monggo matur nuwun. Matur sembah nuwun. Jula-julune wis apa dibalekke ya dite ya. Wis baca tekan kene lho. Alah ya rong larik mau ora apa-apa. Niki namung anu lho Pak, namung contoh mawon. Aja nganti diragati bapakne, diragati mbokne, diragati wong tuane, le kuliah, le sekolah nganti jebol mergo ora ngestokke apa dawuhe wong tuwa. Monggo wong tuwa le makarya nganti jungkel jengklit iso ngragati bocah men iso dadi bocah sing utama. Terus aja nganti kuliah apa sekolah ana tetembangan kaya ngene iki. Oh, dadi iki ana tembange to. Piye contone? Zaman saiki zamane pancen ngetren, pamite kuliah jebul mung mlebu losmen. Budal esuk mulihe ajek kewengen kancane ujian urata bocahe bayen. Aja nganti. Dadi iki weling-weling yang anak putu. Ana lelakon sing kaya ngono kuwi. Mula sing kudu ngati-ati. Esok-esok sing ngene lagi metu cah sekolah wis wiwit nata buku. Sowan bapak mesti karo sowan ibu, tangane ngatrung nyuwun donga pangestu. Enek awan. Awan-awan sing ngene ana tengah cah sekolah, atine wiwit bunga. Kendang mulai pentekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Nek sore. Hah? Sore. Sore-sore sengengene arep ndelik ayo dulur kabeh do tumindak becik. Karo kanca ora perlu padha serik nek iso ngono contoh urip sing apik. Nek umpamane bengi iso ora bengi. Bengi. Nek ora bayar sak turuti. Nek kur paitan ngene wis iso bayar ngono ya. Bengi-bengi sengengene ora ketok sing ning omah me bapak karo simbok. Simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ora nganggo sandal. Ora pas kuwi. Bengi-bengi sengengene ora ketok. Sing ning omah me bapak karo simbok. Simbok bengok karo alok ngerti bapak ora nganggo sandal sitok. Oh. Bapakmu. Lah sandale sak sendal kok sing dienggo sitok ya bengok-bengok. Sandalmu nek ndi Pakne? Oh iya. Sing iso rating ki jebul raming montor. Lah napa? Wong barang ya iso rating. Ya monggo kok. Niki dicaosi lagu sing gumyak ki apa? Yang sampean mau duwe kanca sapa jenenge? Yang. Heeh. Wow. Ndi yang, Pak Yang. Halo Yang.
Sayang. Kok sayang. Ayo maju. Halo yang. Melayu. Cihi. Cihu. Melayu. Koncone sampean niku. Nggih. Maju karo nekem. Ayo. Nekem apa? Duit. Oh nika ta ya. Ayo maju cepet. Ganti sepati wae ya. Cepet yang. Ayo. Rasa. Gudug manyar-manyar. Selamat malam. Selamat malam. Khususnya kepada Ibu Lurah, saya mengucapkan terima kasih yang bisa Enggak tahu. Ibu Lurah bisa membawa masyarakat dusun Desa Sriharjo bisa menjunjung yaitu menjunjung tinggi Desa Sriharjo mriki. Bisa mengangkat tradisi Jawa khususnya. Itu saya mendukung sepenuhnya. Saya Eyang dari Karangtengah, RT 4 Karangtengah, Imogiri, Bantul. Oh nggih. Dadi sesuk nek nagih iki jelas. Monggo nggih, monggo. Niki napa Mbak Om Waluyo? Manut sampean ajeng napa? Sri napa? Sri. Sinebut. Oke. Ayo. Sinebut. Aja ndek-ndek nggo dolanan bocah, rada dhuwur. Sinebut pahlawan putri. Aja obah wae men cocok karo kono. Sri Uning Mustika Tuban. Makanya nek mboten cepet ndak selak esuk. Putra Kanjeng Surarawi. Bela Wiratmaya. Oh, medhun. Tanurung Sri Uning gugur. Dadi Kaya suara wong ning isor ngebuk. Kusumaning bangsa Ayo, rada cepet mawon.
sagungan wae. Sagungan wae wis nganggo boro. Nganggo mabur. Matur sembah nuwun. Sukses selalu. Amin. Nggih, monggo. Nderekaken ingkang atos-atos. Nggih. Nggih. Iya, saya akan turun. Oke. Monggo. Nggih, monggo. Ya, wong tua. Oh, monggo. Dolanan nah. Waduh. Sawen. Pun nggih mandhap mawon nggih matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun Pak Yang, monggo panjenengan. Arep kepiye-kepiye iki yo sedang. Ya jebul ya. Matur nuwun Pak Yang nggih. Ayo. Yes, kaya niki jenenge wajah memelasi ya kok ngene iki. Monggo salajengipun. Menika wonten pamundutan lagune Gumyak. Nggih. Napa? Apa Niki sing pungkasan Mbah Waluya. Nggih, napa? Iki wonten pamundutan ajeng wonten sing nyuwun gubuk asmara, wonten sing nyuwun liwung monggo mang milih. Nggih. Anu mawon. Pundi, Cok? Oh. Gubuk. Nek liwung kuwi ketok kaya anu. Yen liwat golek utangan. Yen liwat Aku kelingan. Oh ya, kelingan golek utangan. Yen liwat aku kelingan. Gubuk gawe biyen tak golek. Dan para bangadan apa kanca apa tabon ketaman asmara Gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen omongko saiki Gubuk kae kapan crita wayang wengi nganti kakek crita
dan para madan pogo apa tabot teman nggih, Mbak. Iki kegandengan waktune ya wis wengi. Nggih. Aku ya isih mbacutke laku. Dicukupke dhisik nggone geguyon Mbah disambung sesuk yen ana wektu longgar. Nggih, matur nuwun Mbok Cahing saderengipun mandhap katur Bapak Ibu nyuwun pangapunten menika gandeng menika badhe nglajengaken lakon nggih kula ya tak neruske lelakon kula. Nggih. Gandeng menika wonten paribasan pokoke kula nyuwun pun iringi srepek songo menawi cupet kula nyuwun pangapura. Nggih matur. Matur sembah nuwun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.